Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin dina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil din. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa nshur alaina min khazani rahmatika birahmatika rahimin wa badu. Qad qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darini amin. Wa su'ila Abu Ali Ar-Raudabari. Nggih leres niku. Napa? Su'ila Asy-Abu Ali Ad-Daqqaq. Su'ila ditakoni sapa Syekh Abu Ali Ad-Daqqaq, sapa Syekh Abu Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu taala anhu anil muridi, saking murid wong sing ngarepno dalan menuju marang Allah. Faqala mongko jawab sapa Syabu Ali Ad-Daqqaq, haqiqatul muridi ayyushira ilallahi ta'ala. Haqiqatul muridi uta haqiqate murid, sejatine murid iku ayyushira arep yen to isyarah sapa murid ilallahi marang Gusti Allah ta'ala hale maha sapa Allah. Fayajidu mongko nemoni sapa murid Allah ing Gusti Allah ma'a nafsil isyarati indem sertane kahanane isyarah. Kila didawno lahu marang Syekh Abu Ali Daqqaq, falladhi yasta'ibu halahu qala huwalladhi yajidullah bisqat isyarah. Falladhi mote wong yasta'ibu kang ratani sapa alladhi halau ing tikai alladhi. Qala dawu sapa Syekh Abu Ali Daqqaq, huwa uti alladhi yasta'ibu halahu alladhi ku wong yajidu kang nemeni sapa alladhi Allah ing Gusti Allah bisqatil isyarati kelan gugurna isyarah. Wa suilalan ditakoni sapa Abu Ali Ar-Raudabari, sapa Imam Abu Ali Ar-Raudabari radhiyallahu taala anhu anil isyarati, saking isyarah. Faqala mengko dawuh sapa Syekh Abu Ali Ar-Raudabari, al isyaratu utawi isyarah, al ibanatu iku jelasno, amma saking perkara yatadammanu kang mengku, yatadammanu kang nempu, yatadammanu kang mengku hu ing ma al wuzdu apa seneng, seneng to nemu ya nemu seneng, minal musyari saking kang disore sapa liya al la ghiraka rako liyane. Wa fil haqiqati lan indam haqiqate, wa fil haqiqati lan iku tetep indam haqiqate sejatine annal isyarata utai satemene isyarah tasabiku barengi ha ing isyarah al ilalu apa pira-pira penyakit, wal ilalu tai pira-pira illat baidatun iku adoh min ainil haqaiqi saking kahanane pira-pira hakikat. Jadi napa niki tasih nyarai dawuh mal arif man idza asyara wajadal haqqa aqraba ilaihi min isyarati balil arifu man la isyarata lahu li fanahi fi wujudihi wantiwai fi syuhudihi. Tadi sejatine wong sing makrifat
iku wong sing ora ana isyarah. Maknane ora ana isyarah, ora rumangsa yen ndekne iku isyarah. Isyarah niku ya kan ana ibarah, ibarah iku tembung sing jelas. Isyarah niku isyarah marang asrar, marang rahasia-rahasia. Sebagai dawan-dawan sing menuju marang napa Gusti Allah. Niku jenenge napa? Isyarah. Mengarahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki tanpa merasakan dirinya memberikan isyarah. Dadi ora rumangsa. Ngandani neng ora rumangsa ndekne sing ngandani. Tapi napa? Allah. Maknane piyambak iku ora nyekseni kaapiane piyambak, ora nyekseni pelampane piyambak mergo kalah karo kesaksiane marang Gusti Allah. Dadi sekono ngaku-ngaku. Wa qala dawsaba Syibli Imam Syibli radhiyallahu taala anhu. Wa kullu isyaratin utai saben-saben isyarah asyara kang isyarah biaklan isyarah al khalqu sapa makhluk ilal haqqi marang Allah kang hak faya mutawi isyarah iku mardudatun dibalekno alaihi mingatase al khalqu hatta yushiru sehingga isyarah sapa al khalqu ilal haqqi marang Allah kang hak bil haqqi kelawan zat sing hak walaisalan ora ana iku lahum gede al khalqu ila dzalika maram kono yusiru ilal haqqi bil haqq tariqun apa dalan wa qanda sapa Abu Yazid radhiyallahu taala anhu abadu minallah utawi luwih adohe khalqu minallahi saking Allah iku aksaruhum luwih akeh-akeh khalqu isyaratan apan isyarai ilahi marang Allah. Sekamane intine ngaten niki nggih. Dadi kapan wong niku sudah mencapai puncak kemakrifatan iku mengalami sing jenenge wihdatus syuhud. Satu kesaksian. Satu kesaksian maknane wis ora nyawang apa-apa blas sing disawang mung kabeh iki lampahane Gusti Allah. Tidak merasa mengajar, tidak merasa memberikan nasihat, tidak merasa membaikan orang, tidak enggak. Okay. Tapi kabeh iku Allah Subhanahu wa taala. Wihdatus syuhud. Satu kesaksian. Atau sing kadang di barokno wong awam jenenge wihdatul wujud. Tapi aja salah paham nek hakikate manunggaling kawula Gusti ku gak ana. Ora ana, nggih. Artine bebayangno manunggaling kawula Gusti ibarat kaya roh mlebu ning awak iku mboten wonten. Zate Gusti Allah iku ya ora iso mlebu ning makhluk to makhluk kok dipanggoni Gusti Allah. Apa meneh? Apa meneh makhluke manggoning Allah dalam arti menyatu nggih ibaratnya kaya roh mlebu mboten saged iku mustahil tidak mungkin terjadi yang ada niku seorang hamba sudah dikuasai nggih jiwanya kesaksiannya hatinya hanya menyaksikan Gusti Allah sehingga tidak sadar bahkan tidak sadar akan dirinya sendiri iku sing dianggap wihdatul wujud kok umpama ana lah ngoten. Makane akeh ulama napa jenenge niku kados Syekh Ramadan Al-Buti yang ada wihdatus syuhud. Nggih, dadi aja salah paham. Mosok Gusti Allah kok manggon ning kawula. Zaid. Apa meneh kaya pahame wong Nasrani ngaten niku Tidak ada sejatine manunggaling kalau Gusti sing dikarepno iku Gusti Allah mlebu dhate ning makhluk. Iku mustahil iku aliran sesat jelas niku wis. Wallahi nek niku sesat. Kula wani ning ngarepe pangeran ngene iki. Secara keilmuan jelas tidak mungkin, sangat mustahil. Dadi sing nek umpama ana sing
napa nembuno ngoten makna apa kawula sudah tenggelam dalam kesaksian kepada Allah sehingga tidak sadar akan dirinya, tidak melihat siapa yang ada hanyalah Allah. Sampai dalam cerita takoni sapa sampean Allah, mergo wis ora sadar. Wis ora sadar. Dia sudah pada dimensi level yang dimana dia sudah tidak mengetahui dirinya sendiri. Ora coba maknani manunggale kalau busing kok ana kaya ibaratnya kaya roh mlebu ning awake menungso terus Gusti Allah mlebu. Iku apa iku? Iku wis bertentangan dengan ilmu-ilmu sing bener ngaten niku nggih. Jadi yang ada itu wihdatus syuhud ataupun napa dalam bahasa yang lain istighraq fi biharil napa nggih ahadiyah ta napa sudah tenggelam. Jadi kesaksiannya napa tenggelam. Kawit kelas 4 diniyah kawit kelas 6 ajari gusaku mukhalafatul lil hawa. Des Gusti Allah ku kiamu binaf sihira kok mane Gusti Allah mlebu ning awake wong ku piye. Emangnya jin tapi mlebu ning wong. Ya dadi kudu aja sampai napa salah paham. Dadi nek wahdatul wujud mbok arani zate Allah mlebu ning menungso iku ngarani ngono ya dadi kafir. Nah, jadi yang ada itu kesadaran hamba akan dirinya sudah hilang karena kalah kesaksiannya dengan menyaksikan Gusti Allah sehingga ora sadar sampai ana rondo ayu menteleng ate lali ngemut rokok sing dimut ora gabuse tapi apa genine sekono iku lho. Iku jenenge mergo wis kalah fokus napa? Kalah fokus. Dadi kan ora sadar mergo nyawa banget ayu. Nek nyedot rokok sing disedot ora gabuse tapi malah genine. Ngono iku pas menteleng ngaten niku. Hah? Wis pirang-pirang itu namanya orang sudah apa? Sudah tersita perhatiannya, kesaksiannya pada satu titik sehingga dia lupa dengan yang lain. Gambar ngaten niku. Nggih, ngaten-ngaten niku. Ya. Sudah tenggelam dalam lautan cinta. Ya, yang ada adalah satu yang dicintai itu. Gambarnya ngaten niku. Nek kawula makhluk tetap tidak mungkin akan menyatu dengan Tuhan dalam artian dadi pangeran mlebu. Iku kawit cilik diajari Allah iku mukhalafatul hawa disi jauh nggih. Bisa kok mlebu ning menungsa ku piye. Lebih dekat daripada urat nadi, dekat dalam arti Allah itu pandangannya yang dekat, ilmunya yang dekat, nah, sehingga kapanpun hamba memanggil itu lebih dekat daripada urat nadi sendiri. Mereka banget nopo parke. Sampeyan ngarani saiki, saiki wong urip ning ndi wae wong cedak. Cedak dalam arti mudah komunikasi. Ngaten niku. Nggih kita paham ngaten niku nggih. Mergo akeh wong ya pancen akeh wong salah paham dan akhirnya sesat ya karena itu salah memahami. Karena tidak dibangun di atas konsep ilmu yang benar, nggih. Ora bener. Jadi sing ana iku mesti wahdatus syuhud. Kalau toh dikatakan istilah wahdatul wujud iku wau, karena seorang hamba sudah fokus nggih menyaksikan zat yang al-haq yang satu sehingga kehilangan akan kesadaran dirinya. Tapi nek kawula ya tetap kawula mau sudah dikuasai niku wau. Wis dikuasani sudah. Wis kaya wong kedanan ngoten niku, wong kedanan niku kan ya ora roh sapa-sapa. Awake dhewe ora roh. Tapi edan sing waras. Jadi kaya wong jadab sing mergo apa banget cintane banget ilang Gusti Allah iku jadab sing waras, edan sing waras, banget warase nganti kaya wong edan. Sing waras kene iki malah edan mriki bekedan apa, kedanan dunya bekedanan apa. Jadi umpama wong ngandani ngaten, Gusti Allah wis manggon ning atine, maksude manggon ati ingat kepada Allah sudah bertahta di hatinya. Jangan artikan zate Allah mlebu ning menungso ora mungkin. Barang hawadis, barang anyar makhluk. Nah,
Jadi kita kawit cilik diulang napa tauhid no qiyamu binaf sihi alaikum mukhalafatul lil hawa disi sapi turute. Nah, ngono kadang ora mudeng-mudeng. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-raja ma qarahu amal. Kuwi kata saiki. Ya. Wong nom-nom kadang mbok apa? Ngobrole wihdatul wujud. Ning warung-warung ning ndi. Tapi ora salat. Ora apa iku enggak bisa diprogram seperti itu nggih. Jadi sami kalian Bu. Wong ku kapan dzikir tenanan niku ya edan niku. Jadi iling marang Allah sampai wong ngarani awakmu dan muga bengak-bengok nyebut Allah ning ngarepe wong akeh ora ndene isi mergo ora sadar. Mergo sing ana mung napa Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-raja ma qaranahu amalun wa illa fahuwa umniyatun. Ar-raja utai roja arep-arep ma iku perkara korona kang barengi hu ing ma amalun opo amal wa illa lamun ora koronahu amal wa illam yukrinuhu amalun atau wa illam yukorinhu amalun fahuwa mengkotawi roja iku umniyatun atau fahuwa untuk pengarep-arep iku umniyatun aran umniyah alup-alup angen-angen. Roja harapan sing bener iku sing dibarengi karo amal. Nega dibarengi amal jenenge umniyah lamunan angen-angen tok. Jadi dalam ilmu tasawuf iku ana istilah roja, ana istilah khauf. Kok ana meneh ana qabdu, ana bastu. Roja iku nek diartine apa arep. Roja iku diarani roja, arep-arep diarani roja iku nek dibarengi karo amal. Nek gak dibarengi karo amal jenenge umniyah, angen-angen tok, alup-alup lamunan. Jadi yang dinamakan harapan dan optimisme itu adalah sesuatu yang dibarengi dengan amal. Kalau tidak maka itu namanya lamunan atau harapan palsu. Wong arep-arep suwargane pangeran. Iku berarti harus dibaringi dengan amal usaha menuju surga. Wong arep-arep pangapurane pangeran ya kudu ana istighfar lan taubate ngoten niku. Nega jenenge lamun. Jenenge nglamun. Kaya omongane bocah nom sing bedudul ya. Muda poya-poya, tua kaya raya, mati masuk surga. Ngono poya-poya, tua kaya raya. Bodone sapa? Meneh masuk surga. Cara saiki mange kenal wong jero tapi. Iku jenenge ora roja. Sing jenenge roja itu kudu dibarengi napa? Amal. Arep-arep rahmate Allah tapi ora ana lakon sing kanggo nyeluk rahmate Gusti Allah. Iku jenenge lamunan, khayalan. Bane Allah dawuh inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmate Allah ya pareke karo wong sing gawe bagus. Jadi arep-arep rahmate Allah tapi lakune laku sing bertentangan karo sing diridhoni Allah iku jenenge lamunan. Dan banyak orang-orang yang tertipu dengan apa karena salah napa mengartikan. Ar-rajau te roja iku maqamun iku makom kedudukan syarifun kang mulya. Jadi roja itu maqamun syarif. Mim maqamatil yakini saking biro-biro makom yakin. Wa huwa utawi roja yab'asu iku ndorong apa roja bangkit napa roja al istihadi ing atase nemen-nemeni gigih metendeng fil a'mali dan biro-biro ngamal.
Jadi roja itu salah satu makom dari makom-makom keyakinan, makom yang mulia. Dan roja itu membangkitkan, memotivasi, ya, memotivasi untuk semangat, giat, gigih di dalam amal. Itu jenis roja, ada optimis. Sampean mungkin arep-arep kepen duit akeh, ya pergawene metenteng. Ya. Kekarepane pirang-pirang diimbangi dengan usaha yang juga banyak. Itu jenenge apa? Optimis, punya harapan. Kekarepane pirang-pirang duit akeh tapi klontang-lantung glimbang-glimbung ora mergawe. Iku jenenge lamun menghayal. Nggih. Ngono niku. Tengok-tengok nggih, ngitungi gendeng. Kedal-kedil terus pikire umai tingkat ndek pom bensin. Tapi glimbang-glimbung itu jenenge apa? Menghayal. Menghayal, bukan berpikir, menghayal. Mergo kapan berpikir tenanan atau harapan, betul-betul harapan niki pasti mendorong untuk beramal. Wa huwa yab'as walisiyat fil a'mal. Jadi semangat. Jadi roja itu bisa diartikan sebuah kesemangatan harapan yang diimbangi dibarengi dengan semangat untuk berusaha. Kama keterangan dakarna nutur ingsun hu ingma fil khuzni ing dalam susah, sedih. Wingi kan dijerangno al khuznu ala fiqdani ta'ah ma'ada minnud ilaiha min amd ikhtirar. Orang yang punya rasa sedih, susah, prihatin bahwa dia kurang beramal. Ya. Tapi tidak ada bangkit gumregah kanggo ngamal, iku jenenge orang tertipu. Ini disebut nopo al-huznu al-kadhib. Kegalauan yang palsu, susah sing palsu. Umpama nangislah yo air mata buaya, al-bukaul kadhib. Al-huznul kadhib wa yakunu ma'ul bu'aul kadhib. Jadi susah sing palsu yang diiringi juga tangisan palsu. Harapan juga demikian, ada harapan palsu yang diartikan tuh dengan bahasa lain jenis umniyah, lamunan, angen-angen. Nek coro kiai nek pane alup-alup. Taman ini ku alup-alup. Alup-alup barang seorang mungkin terjadi, nggih. Nek koyo teng napa niki syair niku. Taman naita antum si faqihan munadhira napa iku tamanna antum si faqihan munadhira bi ghairi ana'in wal jununu fununu niku lho. Kowe kepengin dadi wong pinter ahli fikih tapi kowe ora gelem kangelo gelem ya wal jununu fununu edan niku macem-macem ngene termasuk wong edan. Kepengin pinter tapi gak gelem ngaji, gak gelem sinau, gak gelem belajar, gak gelem sekolah. Itu jadi al jununu funun. Ini bagian dari orang gila. Jadi tamannaita antum si faqihan munadhira bi ghairi ana'in wal jununu fununu ngarani Imam Syafi'i wal jununu fununu dan iku macam-macam. Ngene iki jenenge dan dadi padha kepengin apa? Duit akeh tapi anggur-angguran ora gelem gawe napa al jununu fununu dan iki yo macam-macam. Iki termasuk dan karena apa? Punya hayalan, berharap sesuatu tanpa diimbangi dengan usaha. Li'anna man krana sak temene wong raja kang arep-arep sapa mansean ing suwiji-wiji talaba mongko golek sapa ing syek. Mergo kapan wong sing berharap sesuatu ngarep-arep suwiji perkara mongko goleki. Talab iku golek. Golek itu aktif. Yang namanya tolaba, mulai tolibul ilmi, pencari aktif. Aktif itu ya aktif. Golek. Nah, jenenge tolib wong sing golek. Aktif. Waman khofa, waman utai sapa niku khofa iku wedi sapa man min sain sanging suci-suci, wong sing suci wedi sucine perkara, takut terhadap sesuatu. Haroba mongko mlayu sapa man minhu saking syek. Nek wedi sanga perkara ya mlayu, menghindari, menjauh. Nah, kepengin swarga ya golek swarga, dalane swarga ya amal soleh, ibadah.
Wedi neraka ya mlayu, aja nyedak neraka. Carane menghindari ki wau, aja nglakoni maksiat, mergo maksiat itu jalan menuju neraka. Wa ammar roja ulan anapun utai arab-arab al-kadhibu kang goroh, harapan palsu, rojal kadhib alladzi kang yufatiru kang ngendon-ngendoni sapa alladzi apa alladzi sahiba ing wong kang anduni alladzi anil amali sing amal wa yujri ulan manekno apa alladzi hu ing sahib al ma'asi ngase pira-pira maksiat wa dzunubilan pira dosa falaisa mongko ora ana apa hadza ikilah ar-rojal kadhib iku biroja iniku roja aran roja indal ulama'i ing dalem mungguhe para ulama. Jadi harapan palsu, harapan bohong sing dadekno wong iku kendor ngamal malah ngendelno nglakoni maksiat nglakoni dosa iki jenenge dudu rojak mungguhe para ulama. Terus apa walakinnahu tetapine ar-rojal kadhib iku umniyatun iku angen-angen lamunan alup-alup waqtirarun lan kebujuk billahi kelan Allah taala halimul sapa Allah. Itirar billahi ngaten. Salah memahami lumone Gusti Allah, salah memahami moho ngapurane Allah, salah memahami keluasan rahmat Allah. Gusti Allah iku moho nyepuro. Betul, sangat betul, super betul. Gusti Allah iku moho welas super betul. Gusti Allah iku Rahman Rahim mesti. Tapi nek ujung-ujungnya wong Gusti Allah mau nyepuro, kowe salah ora piye-piye, terus marah kendel lakoni itu. So rahmate Gusti Allah welas nek trimo nyepuro wong ngene mono gampang, terus saya sakar pede. Lah ini yang salah. Salah menafsirkan, salah memaknai rahmate Gusti Allah, salah menempatkan makna ghafarnya Allah. Itu sebenarnya ikhtirar billah, ketipu kelawan Allah. Maksudnya ketipu kelawan lumone Gusti Allah. Mestine ghafare Allah itu disambut dengan kita semangat meminta ampun, bertaubat. Rahmati Allah disambut dengan kita juga beramal. Karena apa? Allah maha menerima taubat. Ayo kita sambut maha ampunannya ini. Kita nyedak. Jadi gambarnya kata kalau gambarno. Si A karo si B. Ono wong loro. Dua bos. Bosnya ku wapian lumo luar biasa. Iki nek karyawan yang bagus, pasti dia sungkan. Arep nglakoni pekerjaan sapenake dhewe mesti ora wani. Sungkan. Pasti dia akan tekun, bahkan tidak memikirkan gaji. Mergo aku pasti soal gaji aku bosku loman. Bahkan bonusnya pirang. Ora wani ndene khianat. Karena apa? Faham bosnya itu sangat baik, sangat dermawan, sangat bermurah hati. Iki akhirnya dene karyawan sing apik, sungkan. Ape terlambat ya sungkan. Bahkan ape njaluk gaji sungkan wong saurung-urunge ditawani, kowe butuh duit ta ora. Nek apa-apa kondo, kowe ora usah khawatir mergawe ning kene. Sungkan. Bahkan sadurunge waktune dhewe mlebu. Nyaman kerjane. Ape mulih gase iku nyak napa aras-arasen. Tapi nek dasare karyawan elek, nggih. Santai bosku ngono lumo sah ngono. Terus kerjane sak penake dhewe iki jenis karyawan yang buruk. Malah mikir ngitungi dino iki suwaye gajian yo. Nah, iki karyawan sing elek. Maka kita terhadap Allah itu mestinya jangan seperti hamba yang buruk. Jangan seperti buruh yang buruk. Mau mikir gaji, bayangan iku untuk gaji akeh, tapi mergawene sak penake dhewe. Iki jadi al-ajir as-su. Buruh yang buruk, kawula sing elek ngono itu. Nah, jadi sami ngaten iki. Itu berarti yang satu sing sak penake itu salah menafsirkan sifat lumone bose.
Ghaffarnya Allah kita sambut dengan banyak meminta ampun, dengan kita doa. Karena apa? Pasti kalau kita minta ampun, kalau kita bertaubat dan nasuh pasti diterima. Kita tidak khawatir apa? Kita tidak diberi. Bahkan kita tidak minta pun pasti diberi. Akhirnya mulanya kapan wali-wali ini Allah ku njaluk ku sungkan. Njaluk apa jahit terkait dunia wis sungkan tenanan. Mergo wis tahu betul. Faham betul siapa zat, siapa Allah niki, faham betul. Dadi apa njaluk ku sungkan. Sing yang adalah taat. Taat. Nah, tapi karena kawula iku jauh rapate kenal, sithik-sithik njaluk atane. Bu, yo apa ya? Iki yo nek paling tidak mesti harus diimbangi dengan amal sing bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan apa? Ar-rajal kadzib yang tidak diimbangi dengan amal. Wa amar-rajal kadzib alladzi fatru saibana amal waju anil ma'asi wa dzunub falaysa hadza birajain indal ulama walakin umniyatun wa ikhtirarun lan kebujuk billahi ka Allah taala insyaallah. Salah memaknai sifat lumane Allah, salah memaknai sifat Ghafurur Rahim Allah Subhanahu wa taala. Jenenge apa? Palsu. Itu harapan palsu yang adalah lamunan-lamunan. Wa qaddamma lan teman-teman modo Allah sapa Allah kauman ing kaum dzannu kang nyono sapa kaum mislah hadis sebagilah dzon ar-rajal kadhib niki. Wasarulan terus menerus sapa kaum ala hubbid dunya ing atase seneng dunya waridho lan ridho biya kelawan dunya wa tamannau lan alup-alup sapa kaum al maghfirata ing pangapurane Allah ala dzalika ing semengubud dunya. Ya Allah mencemooh nggih. Modo kaum sing punya persangkaan seperti ini. Dia ini terus menerus hubid dunia, senang dunia, ya, kepuasannya dengan dunia, tapi alup-alup maghfirah Gusti Allah. Jadi orang yang punya harapan sejati kepada Allah itu justru yang muncul adalah sholihul a'mal. Sholih amal. Amal sing soleh. Semakin harapannya kuat, semakin banter ngamale. Ya husnudzone, semakin bagus husnudzonnya kepada Allah, maka semakin dia memperbaiki nopo amal. Orang malah tertipu. Nah, itu salah nopo, salah faham. Fasamma mongko ngarani sapa Allah hum ing kaum khalfan ing aran khalaf generasi sing elek wal khalfu tay khalaf iku arrodi wong kang elek minan nasi saking menungso faqala maqadha sapa Allah azza halimul ya sallallahu mingko sing kang dawuh fa khalafa mim badim khalfu warisul kitab ya'khuduna aradu hadzal adna wa yaquluna sayughfaru lana. Wa fa khalafa mongko ganteni mimbadim saking sawise generasi-generasi kang apik khalfun apa generasi kang elek. Warisu kang marisi sapa khalfun alkitaba ing kitab. Ya'khuduna padha ngalap sapa khalfun aradhu hadzal adna ing bondo nek ikilah dunya kang ino kang asor. Wa yaqulu lan ngucap sapa khalfun sayufaru bakal disepuro lana kedue kita. Sayufaru bakal disepuro sapa lana kita. Ya, di Allah itu napa menyifati buruk nggih. Wong-wong sing punya harapan atau angen-angen disepuro dening Allah tapi lakune tidak mencerminkan orang yang mengharapkan napa maghfirah. Qala Ma'ruf Al-Karhi atau Al-Karhi radhiyallahu an, dawuh sapa Imam Ma'ruf Al-Karhi radhiyallahu an.
Tolabul jannati utai golek suwarga bila amalin klan tanpa amal dambun iku dosa minadzunubi saking pira-pira dosa. Wartija'us syafaati lan utai arep-arep syafaat bila sababin klan tanpa sabab tanpa usaha sarana naun iku sak macem minal hururi saking ketipu kabujuk. Ide Imam Ma'ruf Al-Karhi. Golek swarga tanpa ngamal iku dosa. Ada Sayyid Muhammad al-jannah mahya balas, surga itu tidak gratis. Tidak gratis. Masih tidak gratis kudu ngamal ono mahare. Mosok widodarine gelem. Surga itu dengan apa? Ngamal. Meskipun kita setelah beramal tidak boleh mengklaim itu karena amal kita, tapi rahmatnya Gusti Allah. Lah golek rahmatnya Gusti Allah melalui napa? Amal. Jadi golek swarga tanpa ngamal itu dosa atau satu macam dosa di antara sekian dosa. Tolabul jannati bila amalin dzambun minadz-dzunub wartijau syafaati bila sabab naum minal hurur. Mengharap surga, mencari surga tanpa amal adalah satu macam dari sekian macamnya dosa. Berharap syafaat tanpa ada usaha, tanpa ada sabab, itu juga semacam dari ketertipuan. Ngarep-arep syafaat tapi ora ana usahane. Derek ajare Kanjeng Nabi ora maca syafaate kala-kala pidato pisan tok iku. Nah, misale mari kita berdoa kepada Rasulullah, semoga kita mendapatkan syafaatnya. Nah sambutan tok, ora sambutan ora maca. Ayo terus wartija'us syafaati bila sababin naum minal ghurur. Jadi berharap syafaat tanpa ada sabab itu adalah satu macam dari nopo kebujuk. Oleh Kanjeng Nabi di antara nopo suwiji dinten Kanjeng Nabi dawuh marang khadime tiyang daleme. Sinten iku namine? Sauban duka sinten? Kon njaloke njaluk. Terus mikir suwe. Bareng bariku jalukane kok as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun saged nyaringi jenengan ing swarga. Terus di tangleti Kanjeng Nabi atau Kanjeng Nabi dawuh gak ana liyane. Nggih Kanjeng Nabi niku ingkang kula suwun. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Fa inni alaika bikasrati sujud. Nek ngono ya tulung ya bantu aku kowe sing akeh sujude. Sing akeh sujude. Artinya untuk bersama Rasulullah. Iya harus ada nopo nggih, ada usahane. Arab syafaat itu kelakuan Arab syafaat itu piye? Nah, masa terus gak gawa apa-apa, gak ngelakoni apa-apa, mau terima berharap jenenge alup-alup niku. Maka di samping yang pokok napa jenenge syariat niku dilampahi, dibantu ya sholawate digenjot ngono akeh. Ben kanggo napa? Sebagai napa nggih kanggo nambeli kekurangan kita sing pirang sehingga rahmatnya Allah mandep. Jadi harus ada kepantasan. Ya berat to nggih. Cara gampangane wong niku apa-apa barang didandani kan yo ben dandani ora patok berat-berat nemen. Bas terlalu rusak. Wes peo kabeh ngene iku cara wong sugih ora dibuat rosok tuku-tuku nah lagi padha Kanjeng Nabi kanca berate kaya apa umate pirang-pirang kabeh-kabeh njaluk syafaat sing njaluk syafaat mau arep-arep tok ora ono ikhtiare blas mulane ben ono padang-padange kan ketok iku umatku pantes ono padange lha ireng tunteng terus piye iku mergo ora tau nglakoni sholawat ora tau
Salat ora tau kita seporo-moro njaluk syafaat. Warti jauh syafaati bila sabab na uminal hurur. Tadi arep-arep syafaat tanpa ono sebab, tanpa ono usaha. Iku adalah bentuk napa jenenge niki ketertipuan. Warti jauh rahmati man utai ngarep-arep rahmati zat layu to kang ora ditaati sapa man jahlun iku bodho wa humkun lan kumprung. Wong arep-arep rahmati Gusti Allah tapi wonge dhewe ora taat karo Gusti Allah, itu jenenge bentuk kumprung. Cara bahasa saya kedunguan, dungu. Jadi berharap rahmatnya zat yang tidak pernah kamu patuhi. Itu adalah bentuk kedunguan. Wartija'u rahmati man la yutau jahlun wa humkun. Wa qada sapa Ma'ruf Al-Karhi, Imam Ma'ruf Al-Karhi aidun halimane radhiyallahu an. Raja'u ka utai arep-arep sira ar-rahmata ing rahmat. Mimman saking wong latutiu to saking dat latutu kang ora naati sirahu ing man khidlanun iku ina wa humkun lan kumprung. Makanya setiap pemahaman terhadap kemurane Allah, maha mengampuni Gusti Allah, welase rahmate Allah. Ketika yang terjadi orang itu semakin jauh dari Allah, itu berarti dia salah memahami. Salah memahami. Dia orang yang ketipu, kebujuk karo lumone Allah. Sing bener napa? Nggih wau, memahami Allah sebagai zat yang maha mengampuni, zat yang luas rahmatnya, lalu kita merasa malu kalau tidak mendekat. Nah, jadi ghafare Allah disambut dengan banyak istighfar, banyak merasa bersalah, tobatan nasuha. Rahmati Allah kita sambut dengan kita beramal karena kita husnudzon, tidak pernah akan sia-sia. Allah akan membayar semuanya bahkan berlipat ganda. Wa'lam lan ngerti sapa sira anasne kelakuan laisa iku ora ono fi af'al haqqi ing dalam pira-pira penggaweane Allah kang hak subhanahu kelawan suci al haq. Mau apa perkara yujibu kang majib kang jalari apa ma ayu mana ing yen to di rasa amani apa iku apa siksane al haq to siksane Allah. Inna ma fi af'ali ang bisniku tetap indam pira-pira penggane Allah ma apa ma utai perkara. Yamnau kang nyegah apa ma aliyasa ing putus asa mir rahmati saking rahmate Gusti Allah. Jadi semua bentuk af'alul hak perbuatane Gusti Allah itu tidak ada yang menjadikan orang itu terus merasa aman dari siksanya, tidak ada. Yang ada itu orang tidak boleh merasakan putus asa rahmat Allah, tapi merasa aman dan siapapun tidak boleh. Makanya wong soleh siapapun tidak merasa aman, tidak merasa aman dari siksane Gusti Allah, sehingga yang ada khauf, wedi. Jadi terus enak-enakan kaya-kaya wis dijamin swargane, iku ora ono. Golek sejare wong soleh waline Allah ora ono. Sing tau maca kitab endi enggak? Imam Syafi'i ape kapundhut kaya ngono, aku dhewe ora roh, balikku ning swarga apa ning neraka, aku ora roh, muk arep-arep rahmate Gusti Allah. Lakone padahal kaya ngono, semuanya. Sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Cara sahabat Umar karena merasa berat jadi manusia. Dahne aku iku umpama dadi mending dadi boto, digo bangunan, dadi menungso. Sangat wedine karena takut dia tidak bisa menjalankan merasa tidak bisa menjalankan kewajibannya karo pangeran. Wedi bedune Gusti Allah. Sahabat Ali bahkan banyak niku sahabat-sahabat niku niki cerita nggih apa kadang iku napa bernafas niku mambune sangit kaya daging dibakar, mergo atine niku apa mendidih karena rasa takut kepada Gusti Allah.
Hati ora ono dalam sejarah para wali, para nabi bahkan yang merasa aman dari siksanya Gusti Allah kaya-kaya wis dijamin swargane terus sapenake dhewe ndak ada. Yang ada itu memang dilarang untuk berputus asa iya, karena putus asa ndak boleh, tapi merasa aman ndak boleh. Mulai falayak banu makrullah ilal qaumul kafirun. Jadi gak ono. Semuanya ada. Kok terus ana wong jamin swargane gak ono. Sing iso jamin swargane ku nggih panjang Kanjeng Nabi ada diberi kabar gembira tentang surga. Kanjeng Nabi sering dawuh teng putri inni lahuni angki mikasayan. Kowe yo tetep kudu amal dhewe. Aku dhewe ora bisa nulungi awakmu. Teng putri yo ngaten niku. Meskipun kita tahu betul Kanjeng Nabi sahibus syafaat, tapi tidak pernah mengajari santai kowe anake Rasul, mesti enggak ada dalam sejarah. Dalam dawuh terus kayak tenang kowe ku ning cara mono ning putrine Kanjeng Nabi. Terus tidak ada. Yang ada mendorong untuk beramal. Ada apa jamin swargane terus nebus dosane ora ono. Boleh Quran ning ndi ora ono nggih. Sing ono ning Quran wala taziru waziratu wizra seseorang tidak bisa menanggung dosanya orang lain. Nggo dosane dhewe abot kok nanggung dosane wong. Nah. Iku lak kaya paham wong Nasrani. Yesus penebus dosa. Yesus penebus dosa. Kau ono nggih. Jadi tidak boleh kita tuh merasa aman dari siksanya Allah, tidak boleh. Artinya kita harus terus memunculkan khauf, apalagi wong-wong sing model kayu awak dhewe ngaten niki. Macara ulama ghallibil khaufa roja, rasa takut itu harus dikedepankan daripada roja. Jadi nek model wong tiyang kados kula niki kaya kula iku sing doyan macam-macam lah. Ora wong ayu sik seneng duit seneng duit. Ini harus khaufnya lebih tinggi. Cara rime kudu sing napa? Sing banter. Nah, karena ini untuk mencegah ben ojo ndlurung ning maksiat. Ya, maksiat. Mun sampe ojo cebus ning apa sing bisa gede. Ini konsepnya ngaten niku. Wa ghallibil khaufalar rojai. Jadi niki sing ndek kabeh wali mergo hadis yo ngoten, Qur'ane yo ngoten. Jadi tidak ada terus orang merasa nyaman santai aku. Ya. Terus pepes dadi mukmin saleh terus merasa aman dari siksa. Swargane kok terus dikapling tenanan ndak. Khauf itu harus ada, merasa takut, merasa nopo? Tidak nyaman ataupun merasa tidak boleh merasa aman dari sisi Allah. Karena yang betul-betul selamat, wong betul-betul selamat itu nek pas mlebu swarga jenenge selamat. Nah jeneng dunya sapa wae potensine ku potensi napa salah. Wis iki contoh kawit awal ono sing jenenge iblis. Tahu nggih, iblis tuh cara prestasine kan luar biasa. Beribu-ribu tahun. Terus intinya hasud karena ada pendatang baru kok tiba-tiba dia disuruh. Nabi Adam kan anggapnya pendatang baru cara iblis. Dan iblis kan sudah diciptakan apa? Jauh sebelum Nabi Adam. Jadi walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'im masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Jadi jin itu lebih tua. Jadi iblis itu kan bapak jin atau gamane mbak jin. Dia punya prestasi ibadah yang luar biasa. Giliran Allah ndadekno sapa? Nabi Adam kon sujud kon hormat, dia ini gak mau. Bocah junior kok aku kon hormat lah. Gamane kan iblis ngarep Adam itu junior, Adam belum punya prestasi, kok tiba-tiba saya suruh hormat, sorry kan ngono. Lho ora roh sing merintah iku sapa? Lagi iblis. Jadi dia hasud. Ya akhirnya ya ditundung toh. Ditundung. Nah, ini napa? Jadi sebab kadang-kadang wong niku napa? Niki yo salah paham. Jadi benda di Imam Al-Karhi niki.
Rajau karrahmah mimman la tutiu khidlan wa hum kunti wa lam anu laysa fi af'al haqqi subhanahu ma yujiba ayyuk mana iqabahu atau iqabuhu inna ma fi ali ma yamna uli asam rahmatin. Nek putus asa ora oleh. Jadi ketika kita takut pun kita takut yang menjadikan kita semakin banyak merasa bersalah dan mendekat minta ampun, tetap dalam posisi kita ya husnudzon Allah ngepuro dosane wong sing gelem taubat. Tapi jangan sampai kita memikirkan napa nggih dosa terus merasa khawatir tidak selamat, menimbulkan putus asa. Jangan, sebab sekali putus asa ini keliru. Jadi selama napa iku rasa takut, rasa khawatir iku mendorong kita untuk semakin hati-hati, semakin banter ngamal, semakin banyak istighfar terus. Tapi tidak boleh rasa khawatir, rasa takut yang melahirkan atau berujung kepada putus asa. Sebab sekali putus asa tidak boleh. Jadi makanya niki pentingnya wong ngaji ngaten niku. Zaman Rasulullah ya Allah Gusti salah kuwake. Ya disepuro, terus akhirnya dandani, mengoreksi awake, memperbaiki diri, tambah ngamale tambah apik sapi turute itu istighfar. Tetap bersama itu dengan pula tetap punya husnudzon Allah mesti nyepuro salahe wong sing gelem njaluk sepuro lan sing taubat. Tapi diimbangi ngaten iki. Nah, jadi sing ora kena iku nek sampean nganggep dosane gede terus nganggep Gusti Allah ora gelem nyepuro jadi suudzon. Suudzon karo pangeran karena Allah luas ampunannya, Allah luas rahmatnya. Nah, tapi nek disalah maknani ya sing keliru. Memaknai Allah Ghafurur Rahim, Allah Rahman Rahim, Allah Ghaffarud Dzunub, Allah Wasul Maghfirah. Terus kita sapenake dhewe ya keliru, dikatakan salah menafsirkan. Jadi intinya apa saja ketika ujung-ujungnya menjauhkan kita dari Allah itu tidak bagus. Nggih. Jadi Allah Maha mengampuni segala dosa hamba yang mau bertaubat. Ini benar sekali. Tapi ketika ditafsiri mulane awak dhewe santai wae, salah yo santai wae wong Allah mau. Ini di sini kelirunya di sini. Pada level ini keliru. Nah, pada level ini kesimpulan sing belakang itu keliru. Sami karo napa? Wong kondo. Kabeh sing nindur bumi kabeh milike Gusti Allah. Bener apa bener? Bener. Tapi nek gua alasan nyolong wae wong. Keliru memak. Nah, toh dhewe ora gelem dicolong. Jadi kabeh sing ning dhuwur bumi iku milike Gusti Allah. Bener. Tauhide bener. Tapi nalikane disimpulno nek ngono semongko iko meloniko tanduraniko iku yo wae Gusti Allah terus ngepek sapenake dhewe kelirunya di sini. Keliru di sini. Iku jadinya akhirnya kalimat haqqin urida bihal batil, kalimat yang benar tapi disalahgunakan atau disalahpahami. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kamala yuhsinu wa kamal sunare bagus apa ayyudhar yen to dikatono min lutfi saking welase Allah fi khalqi ing dalam makhluke Allah. Layak sunora bagus atau maupo kumet serta arep-arep fi janibi ing dalam are Allah sandinge Allah wa yuk manulan dirasakno aman atau dingrasa aman apa akhdhu siksane Allah tatrapane Allah wantika muhulan siksane Allah. Fa inna man krana satemene zat kota kang ngetok sapa man asyrafa udwin ing luwih mulyane anggota birub dinar sebab nyolong seprapate dinar layuk manukora disepuro layuk manukora diamani apa ayyaku nalbiyen ana apa adzabuhu apa siksane man godan ing dalem sesuk dina kiamat iku hakada kaya mengkene. Terus jadi Allah di antara had mencuri. Wong nyolong nek sak nisab mencapai sak nisab. Nisab besar itu rubut dinar seperempat dinar. Nek sak dinar 4 gram ya sak gram piro ngoten niku.
di tempat penyimpanannya kan diketok tangannya toh. Iki Allah. Kapan ana wong nyolong, nggih, nyolong yang satu sudah mencapai nisabus sarikoh, nisabe ukuran pencurian yang ada hadnya dipotong tangan, iku kan ya Gusti Allah ngukum toh, dipotong tangannya. Lah yang di dunia atau seperti ini, kamu di akhirat juga kemungkinan seperti itu. Mbok berpikir seperti itu. Wong zina misalkan nek zina muhson dicambuk sawati gawe watu. Apakah kamu juga akan merasa aman melakukannya sementara kamu di akhirat tidak memikirkan tindakan yang seperti ini? Ya bisa saja ini akan seperti itu. Dan dan seterusnya, okay? Dicambuk misalkan seperti itu. Artinya yo maka sebelum sampai ke sana, ojo sampai itu nyapikan seperti ini. Jadi terus kita merasa aman ki wau terus pas pokoknya wis di sepuro ngoten niku. Tapi kita terus sak penake dhewe lan gebuki terus piye? Wong Gusti Allah iku ya di samping Ghafurur Rahim sifatnya pancen mau sempurna. Ya Ghafurur Rahim tapi juga Syadidul Iqab. Syadidul Iqab. Jadi Allah iku ya sifatnya ya Rahman, Rahim, gitu. Ghafur, Ghaffar. Tapi ingat Allah juga Syadidul Iqab. Wa'lamu annallah Syadidul Iqab. Kapan kita menggunakan atau memikirkan ketika kita mau bermaksiat, ingat loh, sing maksiat iku zat sing Syadidul Iqab, walahu adzabun alim. Tapi ketika mau bertobat dan putus asa, ingat seberapapun banyak dosamu, Allah Ghafurur Rahim. Datanglah, ketuklah pintu maghfirahnya. Nah, jadi kabeh niku ono napa penerapan. Kabeh niku ono penerapane. Kapan kita apa jinerapno niku kudu pas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'manu akhdhu wantikum fa inna man qata asyrafa udwin birub dinar wa la yu'manu ayyakuna bughdan hakadha. Wa qad qalu marza'an rajama al-isra sahihun falyas'am wa la bisab ya rabbana atarafna bi annana aqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubah Tawsil li kulli hawba wastur lana al-awrati wa aminir ru'ati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabbah aw jiratin asubah wal muslimina ajma amin rabbi yasma' fadlan wajuda manna la biktisabi minna bil Mustafa Rasulin wa bikulli su'li salla wa sallam rabbi alaihi addal habbi wa alihi wa sahbi adada tassisubi walhamdulillah fil bad'i wat tanahi. Fatihah.